Tapi bayar. Lha kaya ngene iki, Pak. Sakarji ngene ya. Semoga rong ulang dhewe lho. Iki pisan. Wes. Sini kok sambat ae. Wong iki yo jenenge urung di dhuwit iki urung di dhuwit. Sabar ngono lho. Lah kok lek bondone awake dhewe entek ya apa? Baca apa kok? Lah saya sama dhewe to, utang-utang kuwi. Lah jenenge soge kaya apa iki rek, Pak? Nek sugih berarti ora bakal entek duwite. Wong ya tas 3 dina lek tuku duren iku lho. Tuku duren rumah saku wingi ya kok pirang ton lho. Tamune sing moro iki lho, wong bolak-balik moro. Ora disuguhne iki ya ora penak to. Kok yo aneh. Tamu memang tadi badokan ae. Utang badokan wis kan tutok. Mas. Anake mau ndi to? Alah iku Ora ketok. bak mulih bah ora Sampe piye to? Nomae nek nurut ae kok. Ya ora ngono wong kuwi anake sampean kok. Paling metu-metu ya boleh karo kanca-kancane kono. Ora tau mulih kok. Pak opo to Pak goblok itu jane. Pakani durian ra gelem. Cacing ndahne wong durian regane larang ra gelem lho. Mulih ngene iki kok tekoni alasan piye ya? Biayane mulih lah. Ora salah Loloken, Pak. Loloken. Loloken. Kene lho. salah. Lah, oket mau tak golek. Ning buri dibayar ngene ta? Nah, kemang samu demit tak batakmu iki. Loh, kece kali iki. Anjir. Sampeyan iki kondi, Le. Anyar lah bodine iki Pak. Nek kok sapa sing gak sawi sapa? Lah mosok lho mancing gemblaro misalan lho. Napa misalan? Tak diye pakan iwak lho. Lah kok dientekne to? Tak kira adikku. Wih, pergi aja. Ya akhirnya mulai ra apa-apa mancing. Lah kira durene bapak. Lah aku nyeneng meja pawon ora ngerti ya. Lah aku mbok gawe pakan pancing iku. Ora ngerti aku iki. Iki mau dilokone mesran karo mesti lho. Diloke ya apa karo mesti. Wis tuwek lah rabi-rabi. Lah kamu kok aku pengen rabi iki. Ngono lho. What? Gendeng ra to. Lah nyapa to? Sunat ae durung kok rabi kok wae. Lho lek kowe rabi disunat to? Ya sunat dhisik. Ning ngene sapa? Yo nek joko calak ta. Wah. Wis wani pura sunati. Ki gua loro kurang lho, Pak. Wis kali loro iki giyah lah aku. Piye Pak Hasan? Aku ben yo ora tenane ngono. Sama iki koni ae. Loro kurang lho. Bapak iki sunat wis ketika, wis pirang-pirangane taun. Awakmu sik umur 3 tahun kate njaluk rabi piro yo. Berarti aku kudu sunat dhisik iki. Sunat dhisik. Wis bene penting aku rabi ngono ya. Sana jodone piye? Wih. Anake Pak Lur lho, putri-putri mosok ora ngerti sampean. Oh alah. Wah, arek putri ku ta? Lah ngomongi ya. Arek sing lanang ora dadi grek iki ku. Ngawur sampean. Wis dilatih ya dhewe Pak Oh ngomongi. alah. Sama ki. Paling kakak-kakak ngono ya. Ngomongi. Iya iku mekak-mekak Saya ae. sekolah Pak. Durung jane. Piye? Bu iki to. Anake Pak Lur lho, Bu. Mosok sampean ngerti dah sapa sih? Nah aku ki. Pak Lur wis sinah iki lho. Bukan tak foto. alah. Sapa to? Lah lah, yo alah ora ngerti. Lah yen bapak iki gak tau metu kok. Yo nomah tok ngene iki. Trimo tamu ate utang duwe ngono iku. Wis kok ndi aku mau ngono njaluk rabi to. Masalah mbok sunah-sunah kok sampean ngurusi sik. Iya. Semua aku tas kuwi iki kesel karo mangan. Iki tak aduse mangan mari ngono lek sering ngetene kok terno ning ndi lho. Iya, tatane ning gene dukun las-lasan to, Mas. Kok las-lasan to, jare sunat nang las-lasan. Ya jelas sunat ayo. Ini wis ngono mangan-mangan. Iki digowo iki. Kok aneh-aneh kok
Enek perlu apa? Ngeten lho. Utang to. Utang to. Wes to piro to utang piro tak catetane kabeh. Anu lho Pak, saentene ngoten. Niki Wah. sebenarnya mboten enten malih to. Oh, entek. Tak niku lho. Entek. Sing dia tiket mawon ketek. Oh, bareng kula mboten tedas dening letak. Digodhog sik no. Oh, dikodhog. Lho, durene wong sugih Mas kok garek. Ngene iki dipangan yo panggalan. Oh, ngoten nggih. Wong sugih. Nyoba sing jenengan riyen. Oh, aku wis paham aku. Oh. Aku. Walah, anu pripun badhe nyambut iki lho, nyambut nggih. Anu mawon setengah mawon ngoten lho. Nah niku pinten? Setengah. Setengah miliar, sak miliar, 500 juta. Mboten. Setengah kilo mawon. Ya, berapa tuh, Bu? Apa? Utang? Saya ini 500 nih. Lah saeneke yo gak sido tak ning aku ta. Nek 500 yo ono. Tadi nyunatan. Lho ya apa? Oh, saya bilang doblang kaya ngono sik urung sunat. Ya. Jaluk rabi. Ada rabi, ada rabi. Oh, ngerti rabi to wis. Ah, masa baju minatne. Lho, kare nyunate aku Oh, iki. sudah doblang masa si arti sunatne. Oh, jaluk rabi lho, yo. Rabi wis ngerti wedokan aku saiki ning ndi nggo wedokan mancing emang nggo wedokan kok. Salah. Lho. Anu apa jenenge? Lho. Tonggoku enten. Sing tukang ngetok anu kono anu. What? Piye rasane? Kok ngetok? Lah usine iki kok diketok to? Yo gak diketok to, kadang dicaluki celok ngono iku yo. Gaji yo. Ono. Oh. Ora sapa sih? Alah, kuwi lho sebelah omah kuwi lho. Etanmu iku. Oh, masa yo ndak ngerti itu sama. Piye Pak? Sajake piye? Apa ning kono enak kuwi? Sekali ketok langsung mari. Langsung mari. Iku masalah itu koyo tukang ngomong kewan. Saiki kok wis pindah profesi. Lah wis ganti to. Lho nek ngomong kewan mangga. Oh, mangga. Mangga. Nyunat barang saiki. Saiki lho piye? Apa iya, Pak? Lagi kewan-kewan iki disunati dhewe. Bocah diceluk pisan nye. Apa iya ngono? Bocah iki iki anakmu. Ya apa ya? Iya wis gak apa-apa golek tetetan tanggane dhewe ae. Tenang. Heeh. Tenan itu. Aku tak gunane wong seneng ngomong dhisik. Saya tak delokane nek omah kok ora. Yo. Iya, iya. Dadi ngene ae. Sarene awakku iku mang wis budaya aku dukung sunat sing cedhak. Yo, kowe arep tak brong 500. Tak nehi ae. Wis kowe ra usah unat. Ning duwite ra padha saiki kowe jeluk nang duwe. Wes lah, wes Nasib dadi wong desa, dadi tukang ngarit. Wedhus gaduan. Ya, sing penting tak openi temen, somben pro ya enak asile dhewe. Mangan sing akeh ya, karek ben nemu. Oh ya, aduh. Kumu. Tas ngarit. Bojoku ya ora teko-teko to. Lah, nyapa nek kene iki? kok mlayu-mlayu sampean iki, Dik? Lho, tak kon blek utangan ngene rentenir jahat iki kok. Heeh. Entuk apa ora? Ora entuk. Lah anake arep nyunat lemalakan. Anake sapa? Anake bos keton mau. Bos ketan anak harus sunat. Heeh. Gila kok harus sunat. Heeh. Masalah. Yo ngono. Kayak Priyalot. iki jalan iki kok kon golek tukang sunat. Yuk, ya kene dhewe ora enak lho tukang sunat. Enake ya ning kutha kono to. Ngene lho. Lah anu iki karuan sampean iki dadi tukang sunat ngono. Ora lho. Terus Terus temu pirang perkara lha aku ki roh dhewe tukang ngarit dina ngarit kok moko dadi tukang sunat iki lho. pokoke gayane pokoke diketok ngono lho. Pokoke nek pucuke diketok ngono. Pokok digrahe grenjel pucuk ketok ngono. Nah, nek buri ana bocah ngene. Ngono. Graji Ya lho. ya salah pancen kaya ngono dalane adi rezeki. Heeh. Saiki aku tak toto-toto.
Ayo wong engko dilkas mrene to. Heeh. Yo saya tak aku tak macak nyamar. Bener. Aku selak mumen nek Ya, kira iya. duwe. Oh, mangane kok kan. Ini gimana? Sayang. Tani. Tani. Kamu sudah rapi kok, Pak? Ganggu tuh, Pak. Tas nutok lah. Kalau sudah rapi toh, Pak. Ngobar rapi wis ngani oleh ibune. Oh, wis ta. Yo, apa kon niku? Kok tak keproki banget kon kok salah-salah. Dibangane tak keprok. Lah, nyor. Wis dolan iki jam piro budal? Ya wis saiki aku bar mangan iki langsung budal cepatno. Kambi-kambiku dak cepatno wis. Ngene wis sunat dak. Oh. Jong iki sini bapak nek oke lah. Masalah. Hajar. Piye? Suwen ora ndang budal. Monggo. Monggo. Nggih, monggo. Monggo Bu, monggo. Nggih. Ngene. Mas, monggo. Begini, Pak. Iki dompet iki. Pun salah. Tan Monggo. Ora memper, Pak. Iki dukun paling pinter dek kene. Yo. Dukun calak Mbah Jojegek. Lho, Mbak Jojegek. Banjir. Jane kena virus corona, Pak. Dukun iki. Oh, tak wae ae. Aman pisan kok. Aman iki. Oh, iki ora perlu napa wonten perlu. Pak, aku wedi lho. Dokon iki yo ngene iki. Wis kene tak ben aku sing ngomong ae. Nah, Wonten. Dados ngeten. Nggih. Lah. dereng. Eh, Dereng, Pak. lah jane dorong. Meneng ebek. Ngeten. Kula badhe nyunatne anak kula. Niki uga jenengan. Juga kula. Sanes, Pak. Lho, Bolo. Bolo. CS, Mbak. Ini lho, Pak. Anak. Ayo uga jenengan badhe sunat. Nggih. Kok wis berkemas. Nggih. Anu. Joko tuwa. Iki badhe sunat iki. Nggih. Nah, Gak alot ta. Ya mborek. lho. Kon bojoku ngawur. Kali Saged mawon saged mawon. Saged mawon. Nanging pirantine Oh. Takan nama Pun. ini lho. Manis. Sidu. Nah, sidu bener. Iya. Nah, ki waktu ora. Tak teni kan. Dukun apa tak. iki ngeten. Iku, Iku iku. ciri khas. Kula niku wonten berbagai macam jenis sunat. Wow. Mulai dari kelas ekonomi sampai VIP. Mulai dari kelas yang paling murah sampai kelas yang paling mehong. Wow. Maksudnya ku mahal. Oh. Alah. Ora ana kipas. Wong desa, Bek. Iki jenengan dipun sing paling murah. Ngeten. Menawi sing murah niku pinten, Nah. kualitasé niku pripun? Sing paling murah niku namung 100.000. Oh, 100. Marine saulan, ling ngetok cokot ke kucing. Yang mulai harus lagi. Udah rapi ora?
Rapi ya, sini bapak kok. Coba dicek nih dukono. Santai. Kamu nggak ngomong soge apa? Kelas Oke. yang paling Murah. kelas nomor 2. regane 500.000 seminggu mari. Seminggu. Diketok nganggo gunting keres. Tak waktu tok di sini mau. Aku ning kene malah. Wis sepuh, wis sepuh, wis Tepuk. Oh iya, salah. kelas sing nomor 3 VIP paling mahal. Wah, Mah. iki sing paling larang. 1 juta rupiah Sak juta. sak jam garing Jam. ora ngrasakne loro. Lho ora ngrasake loro. Le ngetok carane beda Beda. di remote. Nganggo wifi. Lah, Eh, ini malah penak. Niku Pak. sunat terbaru model namung kula. Nah, zaman milenial. Zaman milenial. Oh. Sama duit sing VIP lho, sing gere mati lho. Lah gak wong sugih. Ranten wong sugih. Pripun jenengan pilih sing pundi? 100.000. Loh, Cokote kucing. Pegah mas rapi aku. Bosan king. Kula nyuwun sing regi 1 juta niku. Sing regi 1 juta. Nggih. Di remote. Di remote. Nganggo wifi. Nganggo wifi. Cocok. Menawi ngaten, go langsung mawon ten wiking ruangan ten iki. Oh, napa? Ngedok. Sunat. Oh. Angge kok lek ning mburi ki mah. lagi Ramadan. Ramadan Luwe. Nek ngoten monggo. iki Sini untuk Pak Duni, Pak. musik Joko Borampen kok. Rampan. Sabar. Alat canggih-canggih. Pak. Ini Pak. Iki arep nukang apa arep penyunat? Upo. Aku tak mulai aku, Pak, Bu. Kamu gak tak bayar 1 juta loh. Bisa untuk bodeng, Kak. Santai. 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 Bu, monggo. Nggih. Bapak, Nggih. Oh, Bro. Kula pripun? Oh, Jai nopo? Jai. Gue cek ini, gue cek iya. Goblok soalnya aku, Pak. Wes tangan Rati iki mau, rati iki mau. Kan sing penting Salah. Santai mbok ora lho. Aduh. Santai. Kursi kuar ceklek tak. oh, Santai mah. santai. Aku biar gak kayak ngene le. Seutuh, Pak, lagi, Pak. Salah. Iki koyo kakean rokok mbako iki ngatuk. Pok. Mati kone. Goblok senang jago. Yo. Nengah. Yo. Dadi ora lho. Salah. Kantun jahit kula jahit riyen. Garing jahit le. Betul sakit toh? Tonggoni. Alhamdulillah. Pon monggo. Pon. Salah. Mati kowe. Lha kok malah bedhedhe koyo ngene to, Pak, Pak? Santai. Kayak piye iki kok? Jare sak jam wis langsung mulai, lha kok malah gede koyo ngene. Sak jam pun monggo. Salah. Ini penting aku lagi sunat. Pak.